lokal iki. Masuk lokal iki anu apa? Halo ya. Teko ndi, Mbak? Jalan-jalan. Jalan-jalan kok oleh kacang. Nek apokat itu rasa gosong. Iya. Kengkeng. Brongsong. Liyane Kuwi lho apa? Brongsong dibrosong wis Kecodot apa ya? panen. Codot wong dibrosong sik duwodol-odol. Nah ya kuwi. Dibrongsonge. Nek aku kan gak gelem. Aku wis anu rapokat ae. Penak apokat lho. Iya, regane ya penak. Regane. Tapi saiki depokne ampas sing model saiki iki. Saiki bakule ruwal. Saiki kan apokate macam-macam, Mbak, Kom. Macam-macam, heeh. Macam-macam saiki. Kowe ro dhewe apokat